luar biasa ya nak ya leres banget wis tetep alhamdulillah napa ingkang sepisanan pepeling nggih dipun aturaken monggo buka sura niki pepeling nggih ayo Mbak Elisa pepeling Mbak Elisa jumeneng Mbak ayo ngatek kene Nduk yo Elisa gadis manis makasih ya Pak. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Ini ku nek ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan kan? Ya. Keren memang ngawi nek. Aku janggar petuk anakku wedok sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagacek kowe ngomong gayamu sa? Gaya aku Gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. Iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa. Piye bah kabare padha waras kok ngono kanggo gayamu? Oh, prepon apa keparipun padha waras napa mboten? Ki padha beres ora makabare Cung? Kabare Cung. Tore. Bukane di Maboi. Weh. Yah, modar ora nyambung ta? Padha kaya wedang umope ngono. Bari to gawe. Treta depi ratin-ratin kana Praben reng Madura do treta. Ratin Praben do. Iki basa Madura. Opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Garam menang harga bae digaram menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya angel ya Pak. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged. Lah kula ora halus ora apa-apa malah apik sing ngono njabane darden tapi jerone halus timbang jerone halus tapi njabane rusak ngono sing ben lebih baik bloko suto blak kotang terus terang tapi cantik hatinya blak kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye ora ta ya ora takon aku moh kula Pak Seno blak kotang apa? Ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung preso Abah blak kotang niku napa? Ngene ya, Nduk.
blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Ora kok blak kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa eneke? Ora yo ketes kabeh. Ora apa eneke kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Mbok wong kuwi jerene mbah yo wayahe. Oh ya ngono Nenek. Blak kotang. Niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotang iki pokoke berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh ya blak kotang terus terang. Padha karo arep kaya ngopo kowe iki anake wong tuwa nduk sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, bebasan kendi. Kepe cangking, kene kecamping. Apa kepe kancing? KTP cangking, kecangking, kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tua ki arep piye, anak polahe piye, wong tua mesti ketut. Oh ya. Apa ndelok? Kotong kecangking. Kopo kecangking. Wes sak karepmu kono. Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena juga. Hah, pinter. Gitu, ya, cerdas kok. Jelas kok bodoh. Oh, kudu cerdas. Oh. Zaman now itu harus gitu zaman ya. now, aku zaman apa, Bah? Umure piro, Bah? Suwidak arep mau tuku apa piye? Sewedak. Tambahi selawe. Suwidak tambah selawe 85 aku ora ndagel wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat siapa? Semoga sehat. 85 cek sehat. Amin. Nembang. Oh, gelem nembang ya. Panyuwunan kisah. Oke. Sik to, Mbak Cangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Jawa Timur wong Ngawi iki ora ngerti iki candi. Niku omongane kok Dura dudu Jawa dudu, Sunda dudu, iki cah kondi kok kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. Niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbak. Ate kaya ponakku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh, kaya aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya? Mirip nek kowe. Ya wedhus ya padha sih. Oh ngerti to Gibas iki wedhus. Ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra adus. Ora apa-apa iwake bendina nang gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina nang banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya? Ya ora tau. Apa enek iwak kerokan? Ya ora ono. Asmamu sapa asline kondi? Nggih, kula Elisa Ursarus Alaso, derek beketi kepangan kitepangan. Alon, apa gak salaso? Derek keti kepangan, ketipangan. Lah kuwi ya pitepangan. Petikapangan. Apa dikepangan ya semplok cangkemmu. Petikangan, ketipangan. Pitepangan. Ora kok petipangan. Ora peti dipangan. Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggah Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Bupati Ngawi. Oh ya. Ling ngendika sing alon-alon. Pak Tumio Ya, Pak. Leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Pelan. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya lenggah. Oh, paling kasih semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Oh, amin. Ngono, tinggo keret-eretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo ngene. Cantik kok pakedep asmane. Oh, nggih derek pitepangan nggih nami kula nggih Elisa Ursarus Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Ursarus Alaso. Bakul bakso. Aku Elisa bakul bakso. Udah bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alaso tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alaso.
Asline nduk. Nggih, niku jempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. Trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbak. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambelu padha karo lambemu. Oh, kaya cangkem ya? Cangkemku. Cangkem lu. Cangkem. Teko lambe lu. Ya, bapakis kontol saka toli-toli. Kotoli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot. Teko toli-toli. Ya, lambe lu Sulawesi Tengah. Toli-toli. Toli-toli Sulawesi Tengah. Yo, iku ibu. Ya niku bapake saruboke sempune. Karo mboke. Iya. Kok ngono. Iya bener. Lah sekarang manggon neng? Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duit. Melu iki golek sandang badok. Yo. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati yo golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela yo. Badok ki nek Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kontal ki ramu mencelat. Yo. Nguntal ki mangan. Oh, nguntal mangan. Mula nek arep ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Nguntal B. Lah kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 pedalangan. Yo, pedalangan isi Ngayogyakarta. Isi Ngayogyakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki sudah lulus lanjut S2 psikologi. Psikologi selesai. Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Makasih. Gandang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 nipun. Yang jumuk dokter, nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio? Ya, Pak Tumiono. Tumiono. Nembang Duk, nembang Duk. Bawa nggih niki. Pepeling. Bawa. Rukun Islam. Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Biasa. Penggemarmu akeh nduk neng kene. Iya ki mau sore wis tak nai 2000. Ben do keplok pokoknya nek aku nyanyi keplok. Oh, jangger kowe nyanyi keplok 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya. Kang lima puniki dakno mring para sesama. Aja padha ditinggalke. Yo, penonton. Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakmu kae Mbak Cangik nang omah, apalane kursi tok. Napa? Tahu bulat. Digoreng. Digoreng dadakan.
500-an. Kuwi panganan viral lho kuwi. Nggih. Panganan viral. Panganane jan ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no kopi hitam ngono nek nang warung nang nguri ideran iki paring 8.000. Ku black kopi larang. Black kopi pinten? Larang. Larang. Fried chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enek. Fried chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. Napa niku Bapak? Klaten ana. Sup chicken Mr. Defisit. Sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit. Larang. Sup Nera defisit ya Pak Plus Sup ya Mr. berarti ne Pak Defisit. Plus. Kayak Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Nggih. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok? Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh, Singkatane ya, Oni tok. Luar biasa. Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu Oni tok ngono tok. Oni Antok wis kuwi. Mangga. Rukun Islam puniku ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang angka siji. Mbak Cange, dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan. Nggih. Untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPRI. Luar biasa. Tepuk tangan. Wis. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira ora salah. Liyane jek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka 2 salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji. Nenono. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga. Monggo. Pepeling, Cok. Yuk.
ming sopane sing kurang. Ya. Sopan piye? Niku lho mbok kowe matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. Ciri wanci lelewo ginawa mati. Nggih, Ana paribasan sor meja enek ulane. Napa niku? Aja gelo wis carane. Ciwalang kaci koko beluk dem. Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. Gubuk asmara dicaosi Pak Nelis Palen. Ayo Dok, sapa ki gubuk Ika. asmara? Ya Mbak Ika. Ah, tak tinggal ning guri sik. Kebelet. Oh. Biasa kencing manis. Wah, kula pun mari kok. Oh, gayamu. Wonten godhong sing marai-mari. Apa? Godhong napa jenenge? Insulin, Nggih. benaong. Nggih. Godhong insulin, benaong godhog. Niku marai-mari tenan. Aku wis entek sak kerenjang. Aku undur-undur tak pangan lakuku mundur. Oke, gubuk asmara. Nggih. Oke, Ndok. Pirangkani. Oke, kono enak-enak. Abah ajeng teng bendi. Pipis. Oh iya. Kenak tur mboten? Oke, ayo gubuk asmara sih, tak wangi ya. Gimana PPKS masih semangat? Seduluran Lawase. Seno Nugroho. Yes. Kaya kampanye to malah. Wes tenan. Werna-werna wae, Bah. Ya Oh, monggo. Ya, kita Mbak. Penggemar sak ngono kae ya. Nggih. Oke. Ya. Neno. Ya engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas, Amerika. Texas, Amerika, Arab Saudi, seluruh Jerman, dunia, Prancis. Nggih. Prancis, Chili. Chili, salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. Lingsem. Ki patok ya di soraki lho. Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano. Lingsem yen ke mutan lelampahan tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Nggih, ya, mangga. Mbak Meta. Mbak Beta. Saking mana? Oh, saking Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Badhe Oh nyoba. silakan, monggo Mbak Beta Idol, tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk asmara, tarik. Ya. Yen Aku kelingan gubuk kae. asik. Aku lereng. Neng jagat Tumpang. Saya
Asik. Wayahe, wayahe. Cedetan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe Ae, ae. Oh, ae, ae, ae. Iya, iya. Masuk. Aku kelingan kupu kae biyen tak golek pengen sagak kebak tulisan warna kasih sayang Asik. Asik. Menika Mbak Berta badhe nyumbang lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar monggo. Monggo menika mikipun, Mbak. Silakan. Saya bangga sekali bisa ketemu Maestro Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di Oh, TV iya. saya nonton. Saya juga terima kasih bisa silaturahmi. Sudah mumet saya. Kenapa? Wedi. Petinya apa? Nah ini sarangnya langgam Jawa ya. Ayo enake ngono kan ya apa? Mau digulung wedi ya. Ya ora apa-apa kok. Perahu layar cek iso. Hai. Oh, dagelan sepuh kok ming pada. Aku waniku ngedok nek kok. Mboten. Anu apa? Enten apa kok ngedol? Hai. Wayahe, wayahe. Boleh nggak saya memeluk Pak Kirun? Oh, boleh. Ben busine mletik. Kowe aja adu-adu ya. Boleh saya peluk dari belakang apa dari depan? Saya meluknya dari depan apa belakang? Aku demek enek mok peluk kok ngarep. Oh, Tenang. catat ya, Pak Marwoto itu terhindar dari banyak penyakit karena sering saya peluk. Oh. Aku lung penyakitan timbang mok peluk. Bah, bah. Ora ngatasi ora. Apa?
Bah, sampean dipeluk Mbak Berta iki. Panjang umur. Kencing manise ilang. Bener. Ning dadi kencing batu. Ora apa-apa kencing batu malah kena nggo ngecor bangunan lotak. Boleh dipeluk dak? Oke. Ojo aku ki wedi-wedi tenan. Aku ki wis insap. Saya tuh kesini ya, tadi itu Saya tuh tadi kesini membuktikan kalau saya ketemu Pak Kirun kepada Pak Menteri Pembangunan Desa Tertinggal. Ini divideokan biar dia dilaporkan. Nah ini kan sudah ketemu ya harus saya peluk toh untuk bukti. Iya no, bukti. Peluknya detik apa menit? Detik apa menit? Rugi. Ngeyel. Nek dipeluk kok sak menit sak detik rugi. Neng nguri nduk tak tandangi kowe. Ora ngono. Aku aturan main kurang ngono. Oh ora. Check in piye? Check in. Ora sudi. Panas rame. Hai. Kaya mlebu kompor gas. Kowe dantenan iki. Ora ngerti prau layar. Hai. Ditutuk ora matung ki lho sing akon munggah ki lho sapa? Saya ngotot to. Ngotot kae lho nasare kae. Kono lho peluun sing akon kowe mau lho. Pasti. Tenang, okay. Pasti. Musik. Mangga, yuk. Urung apa-apa wis warek. Langsung abses sudah ya. Terima kasih. Oh ya, saksikan saya di nanti di satu stasiun TV saya tampil dengan Didik Nini Dowo. Saya menari Golek Asmorondono. Acaranya Ratu Sima, cari sendiri iklannya. Terima kasih matur nuwun Pak Dalang, Mbak Yu Sedoyo, Sugeng Dalu. Ini boleh bawa pulang? Oke, matur nggih mriko. Monggo matur suwun Mbak Birta. Nggih, wah. Jan kaya telusuran kolam renang. Rasane kaya mak clurut biur. Ngapur. Kaya piye to ya nak? Iya, wah
Matur yo Ting ditutup nganggo Grajagan Banyuwangi iki pamuntutan. Ya Mbak Anting Lambangse. Mbak Anting Lambangse iki ya putra dalang. Oh ya. Putrane Mas Sum Gondrong. Ya. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Pakde, kula nembang napa? Grajagan Banyuwangi. Dibawani Piyai Banyuwangi, nembange Banyuwangi. Ya. Lah kok wingi nembangku Madura. Ayo kae ming ndung mergo suaramu apik kok kowe kan sinden etnis. Rencanamu kowe rencana pengin dadi sinden etnis ki sinden berbagai tembang daerah kuwi iso tok tembangke kabeh. Nggih. Ya. Apik kuwi. Yo saiki Grajagan diaturake. Ya, monggo. Mambiat mayo Ya. Waduh. Ya. Ora apa-apa. Terus gending belam ciri khasé Banyuwangi yo ngene iki no. Ya. Nyerang nyeram biai Wah mateni aku tenan kok iki. ora apa-apa karang pengendange yo asli kono kok yo. Ya. Bianyu Ya. Kolan kol lor lan kidul. Lor lan kidul lalas angken. Wah suarane apik no. Ya. Wong suaramu di upakara iso kaya Mbak Berta kae mau suarane yo apik. Ya. Sak awakmu. Ayo. Ngopo Pak De awakku? Awake apik kaya Bathara Guru. Terus Kang kaliwat liwat
Ya. Taman Sarino Swang Toro Ya, enggak Mas, gerajakan, ya. Gerajakan penyusangi
suwun Mbak Anting. Iya. Iki mau jane iramane luwih apik luwih kompak kok. Iya. Mergo sing ngedram ki pocokan. Gantenan dadi ming paton dasdes. Ya wis ora apa-apa. Ya ceritane teruske dhisik, Mak. Iya, engko ndak wektune entek ya ngger. Iya, ya tak derekke. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangatunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho, Gong, ngomongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya. Panakawan Bagong, Panakawan Petruk Padaraharja. Lho, sing dimatke aku sik ta, Tru. Heeh. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Nuningga kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku Tampanana Petruk, kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya. Tak tampa Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk Kantong Bolong Padhararja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk, ndak tampa Pangestuku Tampanana Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gagi. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus sepundenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling lon klapa. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Ya Petruk ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negaring Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka, kowe matura apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa.
prisa nalika Sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah Tadyandara Kulasedewa menika tasih bayi tuk nalika semanten tinilaring Ibu Dewi Madrim kalih Sinuwun Prabu Pandhu bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Kulasedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, nek Kulasedewa aja dikiwake, nek Kulasedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Kulasedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nek kula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne kuwi ora sebodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong mlane ndereke Ndara Janaka suwe watake ngoten niku. Nek kula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka, apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nek kula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung ngapus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku nek kula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke nek kula Sedewa wondene sertifikat iki men digadhekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku boten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengan juga anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten ketang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa
Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nakula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika Gambil, anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nakula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandhung kula Rama Prabu. Caca muntap ler kinatap duka yayasinepe Netra kocak mundarandir Hitep nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan Nakula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka, ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak, kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem, aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sata tapa. Wah keras iki kok. Engko malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah terus yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sedewa niku wong lola, Ndara Nakula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ra wani kok. Wah, lah piye? Ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora, Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakula Sedewa. Kondo pripun? Yen Nakula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo. Oh nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan, kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nakula Sedewa nek napa sing digendikake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Saryapati. Yo. Yen Nakula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nakula Sedewa, Ndara Nakula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nakula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nakula Sedewa niku ora ndiyat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau
Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara kula Sedewa. Sumanten ngersane Ndara kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok. Arep sambat ro kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempengku kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan mawi pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen iku napa? Mbuh. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang.
Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasdewa niki sampean kudu iso nengahi ora mek sak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasdewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean ajeng nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasdewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumira Tawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nekulasdewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasdewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandala nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasdewa. Ya sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Den, apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, ora malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika alon ngandika dhuharine ingsun dhuharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandaraka. Nggih. Rama Prabu. Dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekulasdewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapro dikanggo kalih. Saning Bathara wayak tur jagat. Radar.
Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negaring Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negaring Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jangkit dhateng kamontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika panakawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun panakawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gati ning pananggilan sanada kundur ngedaton jelek angking gamparan kula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau.